Wis ning omah iki bojomu apamu jajal. Ya bojoku ta. Ora sadurunge iki apamu Ya dulur. wong liya. Dulur kok dudu. Ora. Adik, Ora. Mbak, Ora. Bendina kon makani ya mbok kei dhuwit, mbok jaluki dhuwit ya mbok kei. Ngono ki jane ra apa-apane kok iso bendina jaluki dhuwit, niku piye jajali. Bareng ngono. Ora tanggung jawabe bojone kok wong kok goblok lho ta. Lha piye to, Pak? Sing ngundang dagelan koclok ki jane sapa? Lah sepenting kan teko. Wong lanang ki nek kadung nesu ora kok ngamuk, ora kok ngepruk barang, ya ora kok kean cangkem, kor meneng alih ben ora gemberah, isin nek dirungokne tangga teparo. Ya ngono ta, Mas? Iya. Nggih nek mriki tempe kemul, nek ngene kula besenge. Nggih nek mriki tempene gede-gede, nek kula ireng. Yo. Tempe mriki lho. Besenge. Ireng-ireng nika nek ngen kula. Nek nggonamu. Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Progo ki ireng-ireng kok. Besenge lho, Pak. Lah ya besenge aku ya ngomongke besenge. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Nika jenenge kanil. Kanil ki apa? Kanil niku saking santen. Oh, klopo. Nggih. Dipiur-piurke nang kono kuwi. Mboten dipiur-piurke, le masak niku kangge santan terus kan nek umop terus dados kanil niku. Oh, ayo kok ana putih-putihe. Iya, tempene ireng kok ana putih-putihe. Tak kira nek sabun. Nolik diamben cemok-cemok. Apa wi? Cina cilik cepet tamben bengok-bengok. Apa enak lho. Kaya ruwasan. Pak Cak bolengkang, Pak Cak bolengkang. Apa, wi? Numpak becak tiba megangkang. Rumah. Pe butuh tongwang tili-tili. Apa? Pe butuh tongwang tili-tili. Apa, wi? Tempe digantung ning lawang mlebu metu dititili. Limu likuli. Limu-liku. Ali-alimu ali-aliku. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kaya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ranu tem PLN wis. Lah iso. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk, Motone truk. Lah ya tulisane lak truk to. wow, lah wong ki ra genah.